Amrum-rum nyang bendoro amrung-rung marang bendoro iya ninonan cakepane takon Irma Amrum-rum menyang bendoro Tia Sulistyo pijer ngincang kudu kuwe ngacengake kowe lho bener Pak Doyok bener ngacengake kepriwe lah jane sih takon Irma sing dicakep sing bener apa Ir ojo disasarke Ir ngincangake kayak mare bocah SD ya ngincangake arit arit kaya wong garep derep alis bareng mentune bareng yo gonge bareng wong loro sut bareng is bareng ayo metu bareng malah metu bareng angel temen metu bareng cangel terus sing bener nadane dipaske medha kering sumo ngendi duduk lambene men laras suaraku ora ngambah gamelan ah ngabang-ngabang terus no sasi deman mangga luwih beci paten ini kan sukitan ya Gunung Senandya
Dangdut angge. So, ngatur isuk meramu bobo kodirun hadir ngatur nuwun. Oh nggih siap. Rawuhipun pepunden Bapak Komandan Kodirun sareng kali Bapak Nadi. Benunan saking Julman set ya. Rawuhipun pepunden Komandan Kodirun sareng kali Mas Komandan Kodirun nggih Mas Raden Haryong Ngadi rawuh. Oh. Bapak Lurah dikaturan penarak minggateng pepanggungan. Katur Bapak Lurah. Monggo Bapak Lurah Bungirjo Desi kersa nungguli berkahi Bapak Ahmad Rifai. Pak Ahmad Rifai. Ruduk, ruduk. Jane sek lara untu janjane asline iki. Ning di Rudo Paripeksa teng Pak Kades nggih. Pripun Mas? Sehat kabaripun Kang Mas. Sehat. Alhamdulillah sehat adalah. Ditimbali mali kapan? Nggih, mugi-mugi wonten rezeki. Amin amin nggih. Salam saking Pak Mukirno. Nggih. Rama kula Pak Mukirno kula tampi salamipun. Waalaikumsalam. Badhe ngersaken. Nggih, Wet. Nobi Langgam Ojo Lamis. Ojo lamis ning duet kali Waranggana. Tapi yang mau. Oh, piyambakan. Eman-eman nyuwun dituntun padahal. Lah nggih mungkin kali Mbak Genes. Mlebet sing gadang mangel. Yuk Mbak Genes. Dituntun. Kancane Mbak Genes nggih rumiyin. Langsung Langsung mboten mahi. Iya. Peluk
Aja lamis. Bukane Citer. Oh. Monggo penggarape Sinobudaya dados bonang gede. Nino nino Aja lamis kula katuraken ugi kagem pengurus PWLH Yucuno lan Mas Bridot mangke iman ya ora kudu tindak. Ojo sok gampang janjimu manis yen to amongan beci alun prasaja mas ora agawe sugeng midhangetaken Bapak Widi Kesuma sugeng Parwanto Ojo amung lamis rambuis ketine banjur titi ake tulodo wong demen citra urip berekoso
akhiri saking porkon pinca ning aslimipun piyayi putu ing gedhong. Ah nggih. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Wah, Oh, pripun Pak? gayeng. Aduh, jan senenge kula. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Sembah siwun nuwun, Mugi-mugi Kang, Mas. berkah barokah nggih, Pak. Barokah. Amin. Ah. Sehat selalu. Amin. Dilancarkan rezekinya. Amin. Amin. Nggih. Sampun. Sampun. Monggo MC Doyok. Pokok diro nah giliranipun. Monggo Kang Mas kula, Bapak Komandan. Dan Kodirun silakan Sepoti to. Yo sepoco men gerengseng. Iya. Prangat prango taten apa. Kira sapa ki ya? Monggo Nah, iya. Lho kuwi koyo si aduh ki. Mbak Dela. Nih, Amel iya kaya Amel. aja persis. Persis Amel ya iki. Nggih. Bayar manggi? Iya ya, Rok. Cuma rada Nggih, monggo. Bol Sutar niki mangke Om Dawis ugi kaya katresna sejati. ya kates lan jati. Aku diwarahi, Mbak. Mbak sinten asmane? Dila. Mbak Dila. Daleme Karanganyar. oh Karanganyar. Sidang Mulyo. Kalau semanten anu Mbah Gung Sanjang. Ora apa-apa. Wajar usil ngapa yok dagelan be usil gumun. Putune iki ya, iya Mbah. bener. Ingkang wayah. Monggo lagunipun wagi meneraken bom can. Yuk, dalangi Man. Hayo. Man. Aja mikir sing ora-ora man. Anu Wiwin ora melok, dalangi Man mboten. Gelo.
Matur nuwun nah jan. Matur suwun iki. Swantenipun duwe ciri khas. Iki tapi nek dalang iman ora munggah iki ta ora jreng ya. Yo. Cepet. Mosok ya dalang romane munggah ya. Ayo. Ayo, adalah. Oh. Boten kersa. Oh, nggih. Ugi mangke niki mangke wonten Bos Sutar kali Om Darwis. Monggo Bos Sutar Ya. Gawe Pakades Bos Sutar kali Om Darwis kedah mingga wonten pepanggungan ugi. Bos Sutar wakil Mas Yudi. Monggo Mas Yudi. Nggih wilujeng sing dalu Mas Petruk. Nggih, wilujeng dalu. Aku tak njaluk, njaluk dadi yok. Nyili penyanyine siji yok. Monggo. Siap, monggo. Napa sing paling wetan? Hah? Ya sing urung aja sing wetan dewek yok. Wis mandan kesuwen lah ya. Iya, monggo Maksudnya wis suwe ket mau nang kene. Wis monggo milih. Sing sebelah ndi ya? Karo Irma Maning, Mbah. Oh Irma. Yo Ir. Ayo Ir. Kanca Sinom Budaya. Ya. Nyuwun lagu Kusuma Wijaya. Sumawijaya. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng enjang dugi kanca-kanca saking Salinda, Gombong. Wonten ugi New Arya Dewa Audio Production, Bos Mutu. Oke. Nggih. Bos Mutu. Makanya akeh bos. Lagune monggo terus. Bos kabeh niki yo. Nggih. Kusuma Wijaya. Sumawijaya Mbak Irma. New Sinom Budaya. Ya, monggo dados. Putra Pandawa Bos Idin. Terima kasih bosku. Lunging mekar lan ngopi puspita ing taman sari mangulung manung sung wengi kelawan bulane dadari ngambar rum
sasmita sang kumbang wewahayang nang sang pucuk sarining kembang sinom budaya ya Tarik Mbak Irma. Pak Suar. sini bosku Bos Sutar monggo. ini bos Saiman barang nih bos sinom budaya mahon kena no joget no wasik wasik mekalan sepi puski toke taman sari maklong manong sewangi kelawan wulan dadari ngambar kum sasmito sang kumbang wewahaya sang pucuk sarine kembang yuk ayo kek yuk sinom budaya mahun nanti mematri sajroning hati kang sepi lintang panjerono mentari iso hanin kowe hayo sang rino kusuma matur nuwun nggih sing urung nembang ke rombongan Mas Lepis Kaki Timin Irma jere wis disiap nekat mau malah nareng kono nganggur kayak Pak Petro Monggo nggih. nanti Kaki Timin ngene Min Monggo badhe ngersaken kali sinten. sake Bos bis boleh. kepek yok sake bis kepek gue ngandel kandel banget yok mantap lah yok Badhe ngersaken Sanes duet bos sinten. niki kula tukang ngarit. olah ya pada bos ngarit aja Nah, ya barang sinom budaya dipersilahkan tentunya barang Duetnya kali sinten Bos. Kali Mbak niki sinten niki namine nggih? Amel. Nah, nggih. Mbak Risti Mbak Aris. Yo mendem Sinom wedonan. budaya Om Arya Dewa boleh. Audio Production Karo Mbak Risti. pakai temen yo pakai temen yo bos temen yo bos sini bos Kemboknya diundang-undang beja. Aku njaluk dikawinke. Alah. Asolet jangan. Jaluk kawin maning ke kaki bolet kayak keong ke. Iya ke.
suaranya nyapanya siapa? Gebogan. Sanes ki tiyang, Pak. Yuk Sinom Budoyo. Monggo. Ayo, Mimin. Bos Temen. Oh, Mimin. Bos Temen kalau Lepes, kan Lepes. Yuk Mas Lepes. Kaki Mimin ora gelem munggah ya. Bos Lepes deh bos. Sini bos. Simbo Iya. watang koloe Sini bos. ana ketan. Super Bos Temen. Yuk. Simbo Simbo. Kaki Mimin. Iya. Dicampuri klopo parutan. Ini Gus. Bos Agus. Aduh Simbo Padha kawin wasik yo. Sinom Budoyo monggo. Wis Habib sing lagi sekeliling nang arep. Alamatnya, oke siap. Bos, komandan. Wong bebek jauh. Wasik yo. mangkono mbok aku tak nyambut gawe Wasik yo. Semangat kaki Mimin. oleh kowe kanggone kahan Sampun ta, Pak? maturun Mentem wedoan Mas Bolet. Itu pun sarangan Sinom Budoyo ugi Salinda 797 Gombong bersama bareng Apik bareng Alnyu Arya Dewa Audio dan juga Putra Nada Bos Idin. Lungiting asmara kang dimenjaluk. Kakek temen dhuwur bae jeneng isor. Nah, dhuwur bae ya yo. Nggih, panjenenganipun Bapak Kodirum ada request saking Habib sing lagi nonton streaming melalui streaming dari Arab langsung. Oh, dari Positris ya. Nggih niki nggih nyuwun lagune Kalah Materi. Hah? Wis ayo medre-medre yuk, medre-medre yuk. Medre-medre. Nggih uga saka piyanji anu sapa? Sinten niku? Sinten maneh? Kang Midin Grenggeng njaluk lagu Bocah Gunung. Bocah Niki nggih Gunung. enten pamundutan, Iwang Pak. Dewo. Apa Lis? Lungiting asmara. Lungiting asmara. Ya wis pokoke lagu kena kabeh di medre-medre yuk. Oh iya, heeh. Ngobar iki bali menyang Mekliran wegune ndeleng. Yuk, Cik Rok lu Sina Budaya. Yuk
masih bareng ada tuh si Nom Budoyo layani Salinda 797 duit temen ajak laren sampai karo kowe Undrum kang temen Hitam Budoyo mahal sepatune duit temen ajak laren sampai karo ayo Risti yo yo Dil Hitam berapa Dil mahal jumeneng Dil Medleke yo, Resti yo, kabeh jumeneng. Yunes Pandhikani Nes. puas asik yo terus bos temen tau nggak duit tentong namen aja dingin aja dingin banding Seneng banget kabeh temen.